dirantos pernipun kubailir kunjuk keluarga gentaking pinanganten kampung muga saged rat sedaya pinanganten kepareng badhe nderek foto winerkaan. Kunjuk kadang keluar nempur Rai Mas Suhardi muga anuding sinten-sinten ingkang kepareng badhe nderek foto winerkaan kalian rat mojo pinanganten sumangga. Thank you.
Terus Pak Di. Cici gas. Kriwang iku ngono terus gelo lho. Oke, lanjut. Iya ta. Ya. Siap Pak Di. Rumang sana njaluk separo. Wasik. Yeah.